Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Astaghfirullah al-azim, innallaha ghafurur rahim. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, bismillahirrahmanirrahim, la in syakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi lasyadid. Qala aidan, bismillahirrahmanirrahim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arda samawati wa ardu uitat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sara'i wad dara'i wal kadhibina al ghayza wa 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Amma ba'd. Para alim, para ulama, para kiai, kiai sepuh, kiai enem, para ustad, ustadzah sedaya ingkang kula sedayanipun sing kita dereki punapa ingkang dados dawuhipun imam masjid, imam musola sedaya ingkang kita dereki punapa ingkang dados kegiatanipun sesepuh bini sepuh langkung-langkung panjenenganipun bapak kepala desa sedaya perangkat bapak kadus bapak RT, RW, LKMD, BPD sedaya ingkang kita dereki punapa ingkang dados aturanipun negari sedaya masyarakat pentini Kedungombo ingkang kita mulyakaken kimki lantaran hal bihalal Kedungombo paringi desa berkah Gusti Allah, berkah disani, berkah rezekine, berkah ibadai, berkah putra wayai sesepuh bin sepuh ingkang kita muliaaken panitia pengajian halal bihalal ingkang kita dereki muga-muga ingkang wontenaken halal bihalal pikantuk ridhanipun Gusti Allah. Ingkang sepuh dipun tungakaken muga-muga tambah umure, tambah kesehatane, sregep ngibadahi menawi sedo, menawi nggih paring ana husnul khotimah. Ingkang enem dipun tungakaken muga-muga ya tambah umure, kesempatan dungane sugih duit tanpa nyambut gawe. Biasane sing tuwa ora ngeran gawe dompet, putrane malah duwe dompet lah. Grup Robana saking pundi niki, Pak? Oh, sing PKK saking Kutha Temanggung nggih. Teng Kabupaten Temanggung. Ha nggih. Ingkang manggen wonten Dungombo. Niki didongake muga-muga laris. Allahumma. Nggih, kok kembali laris. Nek laris lho maca selawat lak kerep ibu nggih. Bab ngendikanipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nanti dipun kabari karo malaikat. Rasul menawi wonten umat panjenengan mau selawat dateng panjenengan Rasul niku dipun suwanaken rahmat malaikat sabuna alfi malakin, jadi disunake rahmat 70.000 malaikat. Allahumma sapa wonge sing disuwunke rahmat dening malaikat
karena min ahli jannah wong kuwi ahli swarga. Allahumma kum kuwa wong dungombo sok mlebu swarga kabeh. Allahumma nek cara tiyang mriki mlebu swarga nu Mbah Zakir mboten ketok goleki napa luweh. Luweh. Luweh jare. Ya alhamdulillah. Gak sarang-sarang nambahi syukur datang Gusti Allah. Dene kulon jenengan sik diparingi panjang umur kita sehat waras menangi bulan Sawal. Wingi nggih do poso kita. Alhamdulillah ya ono sing tutup ono sing ora. Nek sing kaku-kaku lak tutup sedoyo nggih. Ibu-ibu cok ono sing ora tutup. Wis lirani napa dereng. Oh dereng. Ajeng lirani mboten. Alhamdulillah. Lembaga syukur kita datang Allah ganti mas hamdalah. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Selawat sesalam mugi katetepaken datang junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya nderekaken dawuh dawuhipun lan sunahipun dan mugi-mugi dateke golongan wong sing oleh syafaat. Allahumma alhamdulillah niki tasih wulan Sawal do halal bihalal. Kalau wau pun dipun ngendikake Bapak Kadus, Bapak Lu, kepala desa kita halal bihalal. Dadi pancen nek pun halal bihalal niku insyaallah dosane mung tingapura. Allahumma jadi dosa ini menungso itu jadi betul kata namun kalih ini kalih lah betul kata itu ji dosa karo Gusti Allah kalih dosa karo podo-podo menungso nek dini kirangan cacai guluru ini lah nek salah karo Gusti Allah ini kok yang juga ngapura kalih Gusti Allah betul kengeng jenengan kok salah karo Gusti Allah terus nyuwun ngapura karo Pak Lurah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sowan Pak Lurah nggih pripun? Kula niku wingi sore ora salat ngasar nggih nyuwun ngapunten kali jenengan. Pak Lurah warawani tanggung jawab niki. Nggih mboten. Dadi nek salah karo Gusti Allah ya nyuwun karo Gusti Allah. Nek salah karo padha-padha menungso ya nyuwun ngapura karo padha-padha so, lantun buke. Nek menungso niku dawuhipun Kanjeng Nabi, "Ulu bani Adam khata'un wa khul khata'ina tawabu." Anak turune Nabi Adam mesti luput. Gon mesti anak luput. Bener ora kaya apa ya ana luput, luput ta kaya apa ya ten bener e, gitu nggih. Ning nek wong bijasane sing dibiji ora bener e barah lupute gitu. Nah, niki. Dan nggak salah kalau sih Gusti Allah nggak salah. Yeah. Tapi panjenengan sedaya insya Allah dosane pun tekti. Barbodon pun tekti gitu nggih. Kok sakit Mbah Zakir matur nuwun nggih mergo Kanjeng Nabi ngendikake mangsa Ramadan iman wa kisaban ghufira lahum ma taqaddama min dzambi. Sing sapa wonge gelem poso ana ing wulan Ramadan kanthi iman rono Allah niku dosa sing wis kliwat-kliwat di ngapura alhamdulillah. Nek mriki wingi lak nggih do poso kabeh to ya nggih alhamdulillah. Nek ngene Mbah Zakir pancen tiange sae-sae angger recep ruah mesti poso nggih recep ruah mesti poso mriki nggih ngoten nggih recep ruah mesti poso nggih sasine tur nek fasih poso niku nek bengi mesti do pecet mesti do trawih gitu nggih nggih niki lek trawih ya tanggal 1 dengan tanggal sesasi to nggih alhamdulillah masjid lek trawih sesasi musala lek trawih ya sesasi jenengan ya sesasi nek masjid sesasi tetara. Nek wonge cok dipilih nggih. Malah ngen kula kok enten kok daerah niku. Tanggal 1 takmir bingung, cet lak kamot.
iko ke latar dojileh kloso tak mire. Basa limang dina iki tak mire ngolehke kloso. Sing latar niku ora do makat. Sing nek niki lagi asik to. Mboten pileh ya. Alhamdulillah. Nggih. Lene le poso di ngapura dosane. Lis tok lembengi do salat niku yo di ngapura do. Aneh, monggo sareng-sareng insyaallah. Bab napa? Kula jenengan iki biyen-biyene niku asale ora didosa. Nggih, kula mauten yo atur fitrah, dadi kula jenengan lahir ora didosa, resik mlundus. Napa tembung mlundus napa niku? Niki lha ana basa mlundus. Saking entake mlundus. Nggih ta? Nah niki biyen kek lahir bocah niku mboten dosa. Basa wis dadi bocah umur 20 taun, 30 taun. Niki ayo ana ta bocah umur 30 taun men. Nah niki wis mulai dosa niku. Wong cok ngelindengi kancane. Cok meri karo tanggane nggih ta? Eh iki. Lah niki pripun supaya maune lahir iki resik ora dosa. Sok nek sedo muga-muga ya ora nggawa dosa Allahumma. Dadi nek numpak rendo muga-muga dosane ora kating terantol. Muga-muga mawon Allahumma. Ya. Mula Al-Qur'an kang dipun maos kalih Gusti kala wau. Wasariu lan padha agek-agek sira kabeh ila maghfirati maring pangapunten min rabbikum saking pengenan kok kabeh. Dadi kula jenengan iki kondang dal lek lek dadi setiap cara Jawa niku ana lek dangdan saksek terus napa mari cepet-cepet terus neh malah nggih dekat-dekat malah nek yen wonten sing itak-ituk ngene iki kene wonten itak-ituk oh ngeten oke wong basa Jawa iki pirang-pirang kok ini saksek dangdang tak itu lek ngamal sing dadekne di ngapura dosane kalih Gusti Allah Allahumma nggih lah napa ngamal sing dadekne di ngapura dosane kalih Gusti Allah niku kathah tunggal salat gitu nggih salat bala wonten sekawan matur dhateng Rasulullah akbirni ya Rasulullah akbirni bi amali tuncana Rasul kula dikabari Rasul ngamal napa nek kula niki ngamal dilebokke swarga kalih Gusti Allah. Kanjeng Nabi dawuh ta'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Nek awakmu kepengin ngamal dilebokke swarga ya kuwi awakmu nyembah ning Gusti Allah aja musyrikake. Ngerti nggih? Dadi insyaallah ora ana do musyrik Allahumma. Yeah, nah ini gak monggo. Sebab kemalih putih malih Rasul. Waktu kimu sholat, dek abakmu kepingin melebu suwargo, ngamalo sholat, dan sholat. Jadi sholat itu dah tak kita tinggal perut dosa ni. Allahumma, yeah. Mula nek sholat rasa ngenteni engka kosa sisa. Nggih. Wong kene ndak ana nek ana salat mesti nggo bu nek iso salat. Ku ngenten. Enten lho, Den. Masjid kok empun diadani nggo bu tindak salat sesuk. Mboten lho nggih. Mriki nek mireng adzan lak langsung do tindak to ya. Ana sing tindak nang sawah, ana sing tindak nang pasar, ana sing tindak. Nggih, nggih. Mar kutuk tindak ning masjid kabeh opo murat marit? Murat marit. Alhamdulillah. Dene iki dadi ngamal opo sing dadekne di ngapura ngene iku? Salat Allahumma. Wong Islam nek jane gampang Bu. Nek rukune lak 5, 1 syahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 puasa, 5 si kibak ke kiai ke orang kaji rak popo betul nama apa wong ngaji ni ku sing duit ngelumpuk gitu
Dadi kiai iso nerangke karukune kaji, wajib kaji, sunah kaji, ning dite ora tau nglumpuk rak popo. Sing diterangke do kaji kabeh kiai ne ra kaji, ra popo. So nek ditakoni karo karo malaikat, "Ji, iki kok ora mbah kaji mboten nek?" Ya sing kok terangke lek wis kaji kabeh, lah nggih. Apalah anggere bari do mameri ning ambung Ka'bah kok. Ora ngerti ngejeki. Ora dosa, nggih. Walillahi 'alan nasi kecil baiti manis tapo aile sabila. Jadi wong ngaji iki ya nek wis kuwasa ana sangne gitu nggih. Nggih. Nek ora ana sangne ya ora apa-apa. Ora kaji ora apa-apa. Iso nrangke ora kaji ora apa-apa. So nek takoni kok ora anggen niku dite mboten numpuk-numpuk kok malaikat menengan lho. Ora apa-apa, nggih ta? Islam ora kudu urang doke. Nggih. Zakat, kok kalau malik saka dhuwur. Zakat. Ora zakat ora apa-apa. Rukune ya Islam ya zakat barang. Ora zakat ora apa-apa, Ibu. Kepepete zakat fitrah lho ora zakat ora apa-apa. Pamane ana takmir, cit. Takmir musala, apa-apa, Ibu-ibu. Monggo kula tindak tindak niku sampun dintosi kali panitia zakat. Sak basa ngono delok bakor kok nglempuruk. Nono berase mek-mek sak kaya kempes kabeh. Ingek ikandang kaya kali patokane. Nang omah dijawab bae. Aku ora arep rono kok nang rene gawakno. Ngono lho. Kita ge lapalah teri to. Ora apa-apa. Piye wong Islam ora wis sampe iki. Lho Gusti Allah niku mboten meksa. Sing zakat iki siji nek bakul pamane nyuwun 1000 kok bakul kok nganti setahun kok badi kok ana 30 juta iki ya dilongi anggen sak yuta lak 20.000 to Bu. Nek sak juta kalong 20.000 kira-kira medhit apa mboten? Mboten nggih. Ya nek gak sak juta. Nek 1 juta 20.000 jurne 40 juta piro ya iki wis metu lho niku ya ta nggih 1 juta 1 juta nggih 1 juta nek 80 2 juta 120 3 juta nek 1 miliar 20 juta wah kira-kira rahmat ku ya kira-kira nek gak sithik kan iso pikir-pikir ini bahasa saya akeh remane-mane ya piye iki lem kemgo ra Allah me inggih waktu dijakah nek gelem ketok ke zakat insyaallah amal dadekke di ngapura dilebokke swarga Allahumma ora duwe ora apa-apa nggih. Kiai ora zakat pedus, ora zakat unta, ora zakat sapi, ora zakat pari, mboten napa-napa ora tau panen parine kok. Panen nanti sawah kok. Ya kiai iso nerangke zakat sapi, nek maca takrib utawa Wahabi. So ngerang mungin, wah pempengang ning nerangke. Ning kiyaine ora tau zakat. Ora duwe kok kepiye jajak. Malah oleh zakat kok. Kau medo panen pari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ini segoko Pak niki kula kok leh 3 ton niki badhe zakat kali jenengan iki. Alhamdulillah. Kita. Ora apa-apa. Ora zakat palah oleh. Yo, lak benak to niku. Poso ki rukun Islam. Dawe ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Pokoke wong mukmin iki diwajibke poso. Iku ora poso ya ora apa-apa. Nggih. Sasi poso ora apa-apa. Iku ana syaraté lara nemen. Ya nggih kok. Kira-kira nek jenengan kepengin poso kok lara nemen. Poso nggih. Poso. Lah nek ana wong kemul sarung kok udut ngene berarti nemen iki berarti. Mlaku-mlaku kok udut. Oh nemen berarti kuwi. Ini nak kira-kira lah buat nenek itu sih teman-teman gitu. Alhamdulillah. Oke. Jadi nak kalau barang milih poso, oke.
poso nanti ngapura dosane Allahumma. Lah niki sing siji salat niki sing ora kena diendani niku salat. Sugih ya wajib salat. Gitu. Nggih. Melarat ya salat wajib. Nah, loro nemen salat. Gitu. Salat. Sehat apa meneh? Gitu nggih. Nggih. Mula nek enak tok dipoyoki kae duk robana gitu. Monggo jajal diduduk, Bu. Ya, sholli wa sami ngoten. Iman banget ta wong sugih. Nek bener mule nek wong sugih aja muni ora sembahyang dereng. Oh, kene muni burung tetep royok tenan wong sugih. Dadi dereng sembahyang nek wong sugih nggih. Monggo. Iman banget ta wong sugih. Burung sembahyang menuhi teman wong suke rasembahyang kaya wong suke kudu sembahyang marang Gusti Sholli wa sallim da iman al-ahmada sholli wa sallim da iman al-ahmada Iman banget wong melarat orang sembahyang Iman banget wong melarat orang sembahyang larat sapa Nabi Isa sembahyang sabar Nabi Isa sembahnya sembahnya sehingga iman Ahmadu sulmi sehingga iman Ahmadu walaupun Iman banget wong ganteng turung sembahyang Iman banget wong ganteng turung sembahyang ganteng sapa Nabi sembahyang Kersane mung iki ditanggap kok nara dhewe jenenge.
jane kula ora patek iso lagu-lagu jenazah. Kepepet. Saking karo sing burine niki to, Bu. Men muni-muni. Dadi sembahyang niku pan salat niku penting. Allahumma. Lah monggo, marake ana sing nguntet barang. Wei limo kok tandangi telu lak muntet kalih ten niku. Kene ndalno wong muntet. Hukum kepari mboten. Allahumma. Nggih. Sebabe ngaten lho. Biasane nek teng desa kula niku biasane salat asar niku sing cok juntet biasane. Bak petu repot kata. Tapi repot to insyaallah pesanipun dipun paringi sae. Allahumma. Nggih. Bab ketigaipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mangsola bartaini taqalal jannah sapa wonge sing lolat loro iku dilebokke swarga. Ecer teng hadis salat kalih niku siji salat subuh, loro salat asar. Ngene. Mula kula panjenengan sedaya niki, kula enten malaikat. Malaikat niku karo Gusti Allah bagane werna-werna. Nek malaikat Ridwan Joko Suwargo, malaikat Malik Joko Neraka, nggih. Kula jenengan ora usah kepengin ketemu malaikat Malik. Iya ta? Malaikat Israfil jebul soket. Mungkar nakir sing nekoni kubur. Ngatur kabeh sing nyateti ala api. Lah ngoten to nika? Mizrail sing cok ramekke kuburan. Pokoknya Israfil kok bulan nang dungombo nyamari. Malah saiki malaikat sing ngamper wis jek masak. Wong nom bareng pateni to, Pak. Iki tuh mesak ya, Kak ya. Sik nom kok pateni. Kuwi ngen kulo ki nom bareng daerah ngen di pateni ya ta. Malah ana sing bani. Rekane yo kiyaine wong bani wis kok malah sing pateni putune ngono jek. Mancen boten kaya gandul kok, Mbah. Nek gandul niku sing tuwa-tuwa lak teng isor, dadi nek sing dicokok lak kena sing tuwa ngono. Lah nek menungso boten gitu ya. Eh, mula tuwa nom monggo salatipun dilakoni. Allahumma. Ya, oke. Yo sae-sae-sae salat. Salat kok menisuk nek wis tuwa iso kusuk. Saya tuwa kok ora kusuk, Mbah. Nggih untune umat bingung. Sikile keju, nggih. Wah. Sing penting tanda. Mboten mawon. Salat. Allahumma. Niki kapan sing dadekke di ngapura? Wong Kanjeng Nabi nanti ngendikaken ke sahabat. Sahabat dalam Rasul. Upama lawangan pelawangi sampeyan iki ana kali gedhe terus sampeyan iki sedina adus ping 5 kira-kira kokote ilang ora. Oh kuwi resik to Rasul. Ya kuwi nek awakmu sedina kok salat ping 5 insyaallah dosa sampeyan resik. Allahumma. Terus ana malaikat sing ora dijenengi tapi kerjane kaya kerja pabrik. Sip-sipan. Nggih. Dadi enten sing mlebune niku teng donya niku ditindak nek sing dalu niku ditindak wau sak derenge asar, terus kundure nginjing niku bar subuh. Nek sing awan rawe sak derenge subuh, kundure bar asar. Lah niki nek sing tindake niki wau sak derenge asar wau terus kundure nginjing bar subuhan terus kundur ning ngersane Allah ditakoni karo Gusti Allah. Malaikat dalem. Sampeyan sekondi saking Indonesia. Indonesia ngendi? Jawa Tengah. Kabupaten Temanggung, Kecamatan Temanggung, Kelurahan Guntur, Desa Kedungombo ngono, Mbak. Piye kabare kawulaku ning kono? Wah, lah nek nang Kedungombo niku masyaallah. Kula dugi niku sedo salat asar kula wangsul niki gek sawuhan mawon dereng menyang niku tasih wiridan ngono. Alhamdulillah. Sing oleh giliran awan. Lha kowe kowe kula dugi mriku niku Gusti.
seksubuan lo langsung niki gek ngasaran. Jadi niki catatan itu yang guntur gue pokoknya sholat subuh, sholat asar, laporan itu Gusti Allah mriko. Allahumma la nek wetane dakih beda. Ditakoni ana sing piye kowe saking Sumawana ngono. Piye umatku gak nganu kawula ku ning Sumawana piye? Kula dugi nika tasik tilem lek kula mriki niku tasik ting sabit. Ngono, Pak. Nek guntur lah ora ngendi iki. Iki muga-muga mawon. Allahumma dadi awake dhewe bendina dilapori karo malaikat. Kula nek basa pun tau kaji niku nggo maos kitab. Wonten hadis. Kula mboten muhani encing niku arep kerinan sampe nek lapurke. Anggo nek kula pamane malaikat wis kundur dakir sik tilem mesti lak menyene piye kabare wong piyai niku tasik ndekok benar niku kula. Sing cok aja-aja niku malah sasik mlungker niku. Anggo tulisan nang kono dakir mlungker kok niku. Kula ndurawani. Lha kula nek esuk ra ngen krungu adzan langsung menyak. Mereka lek ora lek menyak gledengi sing adzan. Mergo kula lek cok lek manyat iku lek dadi imam niku cara dadi imam mbok. Iki ta. Masyaallah. Muga-muga paringi sae Allah meh. Nggih, nek pun tau ngaji ngoten iki sesuk arep kerinan mikir-mikir. Golek dilapurke sik turu aku iki. Mula nek bapake niku nek ngriki sing mumu gasik dhewe sing setri apa sing kakung Bu? Oh sing setri. Ha nek gugah bapakne piye? Baik-baik wungu kok ndak salah lapurke ngene. Gitu salah lapurke. Iya toh? Insyaallah Allahumma. Ting saben bae pikir-pikir nek ngerti hadis niku. Nek setengah lima, pake kundur terus dilongkas, nek malaikat terus kundur apa itu mesti dilaporke ini kayak maju lah, mending mana enggak? Insya Allah moga-moga paling manfaat barokah Allahumma ini ini kalau sholat itu gak bisa ya kudunya buruk ke ngaji ngaji gak? Pokoknya sementing ngaji orang apa ya lu ya agar wis ngaji apa dana ke lapangan pok mingguan itu kok tidak ngaji ngono wae. Nek wis ngaji salate kok ora bener niku ora masalah. Dadi sok upamane kok ning akhirat takoni mulih. Man dalem salatmu kok ora bener, luweh ngono mawon. Odhe luweh piye? Lah pripun kula pun ngaji lapangan pengaji mingguan kok pancane dua apal kula mboten apal kok timbangane ora salat. Ngono to. Wong kula niku jane bodho nggih wegah. Ane kepepet ngono. Jane pun ajeng rada pinter palah pateni. Gitu. Ana sing penting kan ngaji dik, gitu nggih. Sing gak pinter kan Gusti Allah, gitu. Sing penting tandang ten mawon. Nggih muga-muga danake pengajian ana mingguan ana lapanan insyaallah Allahumma. Nggih. Sing penting ngaji, Bu. Wong ngaji niku ganjarane akeh. Julusu sa'atun inggal ulama abdulillah min ibadati alfisanatin wallah lungguh ning kiwa tengene ulama kiai pengajian niku niku sak jam luwih disenengi karo Gusti Allah tinimbang ibadah sunat sing taun tak tau ngaji malah ana sing ngendika kare dhaget nek nang kono ngantuk no pikir ngono sik malah nek ngantuk ke ikhlas lah ning ngono nek ngantuk lah ikhlas to Bu. Nganti kancane do bali ora menyatak saking ikhlas itu kuwi. Gitu. Ora apa-apa nggih. Nggih, lha sing penting ngaji. Allahumma. Nggih, iki selawatan meneh nggih, kula tak sing muni. Iki dina aja lali do lunga ngaji. Boleh guru kiai kan binuci iki dina aja lali dalu ngeci oleh guru marang kiai kan binuci mandal siro ora bakal kebujuk setan insya Allah
menang lan bahagia insya Allah kita menang lan bahagia Allahumma iki PKK peti iki dusun Ndokombo nek ora jeki ngono kuwi ya nganggur nggih padha-padha tundang kok mak ki wae karepne lakir ki karo mbambe wis ora akeh nek ora ketara nek ora kono kon muni karo mbek lak ora ketara kon iki dadi pendidikan iki dina aja lali golek guru kang kiai kang pinuji ngene iki teh golek kiai nek ora golek diundang kiai anak kelapanan ninggonan Allahumma amin salate niku diilmoni insyaallah Allahumma amin bemuka salate dadekke di ngapura dosane kalih Gusti Allah nggih ngoten dadi salat wong salat niku ana sing mejeti pujian ana sing ora nek yen kula pujian nek niki pujian mboten Pak cara Jawa apa cara bahasa Arab? Oh ya Jawi Arab. Yen kuwi ya Jawa ya Arab. Padha nek Mbah Jasri iki nek pujian esuk iki suwar karo lende-lende jagak masjid iki mrene ngene iki. Biyen nono saiki ono. Ya esuk-esuk to. Wis ngerti aku ngono. Besok meneh bakal ora ono. Ono terus ora kamot aku. Bumbung isih urip nang dunyo. Kon ngopo aku? Sing bengak-bengok nang masjid mbok bati rono meni ngono. Kene-kene kira-kira nek kene ana musala ngono iki mak guduk apa luweh. Iya, Mbak kabare, Mbak. Cara bengak-bengok kon batin ngono mak guduk apa luweh. Oh, luweh. Pancen wong ngene iki tegelan nak pikir. Lah ana wong sambat kaya ngono kok luweh. Masyaallah. Ngono iki lah orang teko ki malah ganti ke baca sriniku eling-eling para manungsa ngono wis eling dondelok sing wadai krendo beli wekan kondelok sing wadai krendo bandha donya ora digowo ora oleh anake ya. Gek cara oleh we mesti gowo kae, Mbah. Oh gawe teng kono semono we cok busur kok malah lemari kursi are gowo rono. Gitu. Masyaallah. Kadang-kadang becak ki tonggo bener muni ono. Wong gara-gara mati ki ngarit ngarepe wedhus kecetit. Le loro ke gara-gara ngerti wedhus cetit yo loro yo mati. Wedhuse sembelih asing bejo pinggire to. Alhamdulillah no mati kan. Jur mangan gule.
tobat. Gimana? Wah, panjang belum mau kurep ini tenan. Pikir-pikir dua wan itu repot. Jajal pengajian rakober, muslimatan rakober, yasinan rakober, guto webu oleh duit akeh, duit tuku mas alhamdu. Kalung ini kepalungnya bendolik bedi turah kok kayak gini. Kene turah kok kengisor. Nanti naik kukur-kukur semang rincing. Kira-kira nang jero semerep ngoten niku muni alhamdulillah kok muni innalillah kok muni pamer. Lah drengkine lak ketok. Kok pamer. Wale goto-goto dhewe kok dinggo kok pamer. Abaya luweh. Pala nek wong wedok sing galak kliwat ngarepe ngoten niku iso ngunek-unekke sing lanang lho Bu. Galo-galo pakmu nek aweruh bojone Sardim ngono jek. Oh kue ini kebak, bar kue ini kebak kok kene kebak orang kue kue dia bojo seprono seprene orang dikalungi menunggu sih ambok nama dia sing liwat ngarepe dia berangkang kue dikalungi menunggu apa mbak? Eda kue yang mau itu, karena isi tambahin pernah lho nara banyak nampak mungkin Rene yo Rene tok ganteng tok menunggu sih Rene yo teko tok Rene lah yo gun gobo wah semua kawan kena Rene kene insya Allah orang orang mungkin tok tentunya bah orang orang lah bahasa orang kui saya dua emas ke mati lah cuma mungkin inna ilahi rojiun saya masih kata ni kok meninggal dunia sing tunek kewe sing tunek kewe bojone mau alhamdulillah sesuk makne nek lak wis ora liwat kene meneh mesti ora mameri meneh lah kuwi biasa ora tau nggih kuburan ora mereng gawe barang ngelung nggih wangi terus kancane do bali barang ora bali jebulane arep ngewangi ngebruk karo kita-kita bahasa arep kita-kita iki mendingan nek kualah to yem yo liwat ora ngerti nek bojoku kuwi galak rincang-rincing liwat ngarepe ke awakku ora remuk dinek-unek ke bojoku kok untung kowe mati saiki tak jan sulaya to nggih bener tenan lha ora ati-ati mongki kewirangan nggih Mbah monggo nek le mati jajal apa sing mati sing wedok kayak umur selawe sing lanang umur 30 mesti lanang lak rabi meneh to kuwi nah masih lak dingkokke sing gari ya Mbah. Lek dasar sing paling jengkel kene ana kuburan nang pinggir dalan, paling deketake. Saiki dikubur nang pinggir dalan, basa-basa montore karo Mas El numpak montor masih dinggo sing lanang dik-dik. Aku lak yo kalung bare sing biyen nak sing goto yo kuwi tok patokane mrene ya. Malah dibel tin. Jal keloro-loro. Ora tau salat atau ngaji kebuki malaikat. Malah lek goto malah masih dinggo sing keri. Liwat kono lek kurti bal bel. Cara iso mencet tak sambit kok maisan ya. Kula lho, wong urip nek ora pikir-pikir bener baca sine pujian mau. Iki ora wedok tok lanang ya padha. Nyambut gawe tenanan ora salat ora ngaji mati gasik motore fajiru. Engko sing wedok dipek wong ya fajirune tumpaki sing keri to kan. Lha pendem nang pinggir dalan. Angel liwat pinggire malah fajirune ge ngebel. Arep sambet ora iso menyat. Wong urip kene ora pikir-pikir rugi. Untung wong kene iki apian. Allahumma. Nah, dong ibadahke men ora kewirangan. Iki cara ora kanca dhewe ora tak bedheke. Alhamdulillah. Gitu. Ya digawe bandake rasa manteng-manteng. Nggih. Moga pikir nggih Bu nggih. Moga mulya dunya akhirat. Allahumma. Nggih. Ono sing takon. Lah nek upamane ahli ibadah piye pun, Pak? Oh, nah, ahli ibadah mbok kono mi ngebel ping 29 ora kapan digabres ngono. Wong amal saleh iki sunek mati mbati lirik pinggire.
tinggal bojo ayu nang kono luwih ayu luwih gemati ya ngono. Omahe luwih apik. Nek dungane kiai ra ngoten niku ta? Eh, muga-muga pianten mriki bejo donya akhirat. Allahumma. Bariki sae. Allahumma. Nggih, salate. Penting. Jadi sholat itu penting, insya Allah. Dan ini waktu kamu sholat, wong sing lakoni sholat ketika men Rasul, ya ngamal sing dateke lebu suwargo. Allahumma, amin. Ngerti nggih Bu nggih? Eh muga-muga sholat ini. Aduh. Lo monggo. Sholat niku aja nganti dibareng. Ora puasa ora apa-apa, ora nemen. Ora zakat, ora duwe ora apa-apa. Ora kaji diterang numpuk ora apa-apa. Ning nek sholat penting. Sholli qa'iman fa ilam yastati fa qa'idan sholata karo ngadeg. Nek ora iso ngadeg karo lungguh, nek lungguh ora iso turu miring ora iso mlumah. Sholat karo mlumah nek ora iso. Sholati. Gitu Bu. Mula sholat dhewe tak sholati. Allahumma kita harus sudah paringi panjang muribah. Iya, Pak Hanus sing kali kulon niku. Nek apa mau kulon niku mau alap bah. Awet kulon sholat kayak wingi ditombo aku menuno. Nek dosane akeh nek tempat di ngapura aku menuno rasa putus asa aku menuno. Tenan. Dadi Gusti Allah ki nrimo tobat manungsa. Wah. Hebat Gusti Allah aku menuno. Kanjeng Nabi tahun niku didhawuhi karo malaikat Jibril. Jeng Rasul, pripun malaikat Jibril lo didhawuhi karo Gusti Allah. Umat panjenengan tobat setahun mati ditampa. Mrene ngono. Terus malaikat terus Kanjeng Nabi, "Wah, nek setahun niku kesuwen kanggo umat kula malaikat Jibril." Terus Gusti Allah dawuh sesasi. Sapar tobat mulut cedha ditampa. Kanjeng Nabi, "Wah, nek umat kula kesuwen niku." Terus akeh sesasi seminggu rebo tobat kemis karep mati ditampa kesuwen niku sedina kemis tobat jumlah mati ditampa kesuwen niku malaikat Jibril sak jam ku mlo nek arep ngerti esuk dipepet ki mawon tobat jadi mau ndak ora ngerti nggih oh bareng-bareng muga-muga awake dhewe ditampa tobat ya Allahumma ya niki arusan kali Gusti Allah. Suwarga sing ambane pitung langit pitung bumi niku dicawisake wujud ilmu batin dicawisake kanggo wong sing padha takwa takwa gitu nggih eh sapa sing mutakin alladzina yunfiquna fis-sara'i wad-dhar yupi wong sing gelem nginfakake bandane ing dalem wektu sulit wektu nunggar kok gelem nginfakake bandane iku sing dicawisi suwarga Allahumma. Pondoke dibake teluji didahar, loro dike ngamal kanggo awake dhewe ning akhirat, telu diwehke putra wayahe. Nggih mboten? Kira-kira akeh sing dike ngamal dhewe napa kathah sing diparingake putra? Nggih gek dakir ya padha. Takoni. Lha ora ketung mbuh baturan bareng Pak anak tak kei. Ning bingi iki mbangun masjid nganti sungsun ngene daker ya ora dol sewak ora dol tabaturan, Pak. Aku tak dobok sithik wae wong-wong akeh kok ndak balah nganu aku ngono kok. Nggih. Lha nek ngamal niku lak biasane sithik to nek kanggo akhirat gitu Pak nggih. Nggih kuwi jajal cara tiyang mriki niku pamane nebaske pari utawa adol sapi payu 20 juta. Basa ngono kuwi masjide pamane teng mriko daleme teng mriko. Wah basa wis arep gowo kundur kok masjid selak munggah. Terus masjide 20 apa duwite 20 juta iki digowo ning masjid. Basa ana kotak kaya ketune Mbah Zakir lipat. Ngenten iki terus bolong cilik ae. Dit 20 juta basa dudut iki kok 200 gandeng kira-kira minggir kok metu. Minggir apa itu? Minggir dari pesara biru kayak seket nih kok dilirik ini kok biru kira-kira metu apa minggir? Minggir biasa tak koyakit kan biro nah seket minggir adine seket tak rong puluh kok ijo nih kok pasal lolos rong puluh kira-kira minggir apa metu?
isik minggir meneh. Lah sing abang sing lusetke 10.000 minggir pok metu. Minggir. Oh iki 20 juta wae arek ngamal 10.000 ketu minggir sana. Basa kuning nika 5.000. Kira-kira metu apa minggir? Ora sing metu ana sing minggir. Ora yo 2.000, Bu. 2.000. Nek 2.000 metu apa minggir? Ah metu. Kuwi 20 juta sing ki ngamal celeng ini akhirat 2.000. Iya bener. Lha iki. Upama Bu jenengake garwane arep Jumatan. Terus ditakoni, "Pai, ana di Jumatan wis go duit? Wis pira? 50.000. 50.000 Mbah wong adijolke nono. Terus jenengan kagungan 2.000 tambahke apa dijolki?" Piye kira-kira? Dijolke apa tambahke? Oh, dijolke. Dedet bro kamu 50. Agi apa? Atal leboke masjid. Kene kene gorene kene. Ngertine iki ana dedet 2.000 tambahke jebule sing 50 gorene. Iya betul. Iya kapal ya tetiku. Lha nek awake dhewe nek pakne sedo bareng nek ora ditambahi lak jer yo kuwi cilaka ya, Mbah. Lha nek nggonku ana mitung dina 40 bareng tak kon terus. Mergo pancen ngamali pakne 2.000 niku kok. Lha ana sing karo Mbah Zakir usuh. Mbah Zakir, pripun cara 2.000 niku mlebokke kotak masjid terus diniati ngamal kanggo wong tuwa ndak dugi tekan mrene ngono. Dadi 2.000 ki mara tuwa 2.000 terus pancen 1.000. Ya wis apik niku. Seminggu pisan ngirim bakwan 1. Ati mbangane 11.000. Lho niku. Dadi bondo ngoten niku. Kula muga-muga mawon bondo jenengan manfaat barokah. Allahumma. Kok gelem ngingpakake ora ketung 2.000 ra apa-apa timbangane 11. Mara tuwa ya wis ngerti ten nek pancen ndi mantu medhit. Muga-muga paringis. Allahumma. Wong gelem ngingpake bandane ing dalem wektu sulit wektu longgar. Pancen wektune gak sulit ya 2.000 ya, Bu. Dedet 20 juta ya 2.000 padha dene. Muga-muga ditampa Allahumma. Oke, pelana sing usul karo Kanjeng Nabi. Rasul. Piye? Ibu kula niku sedo dadak Rasul ya. Arepmu piye? Kula nyono ibu kula nek ning saged ngendikan badhe sedekah. Nek kula sedekah niku kanjane kula kirimke ibu kula ndak dugi Rasul teko muni ngono kok. 2.000 tetep teko. Alhamdulillah. Allahumma. Mboten niku. Lha dadi ya jenen, kula nek pompa giliran yasinan bareng ya, nek sedekah dikhususke karo wong tuane ngirim menen Bu nggih. Oke, alhamdulillah. Wis apik ana anak gelem ngirim. Nek timbangane sing blas. Lha iki. Iki ngoten niku. Muga-muga paringi sae. Allahumma. Dene. Bolos. Kanjeng Nabi kula kembali wonten Al-Qur'an wonten hadis sing terakhir wa tasilur rahim. Silaturahim niki ngamal sing dadekke mlebu swarga. Allahumma. Lah ngenane lah ya do silaturahim to, Bu. Ngendikane Kanjeng Nabi, wong sing gelem silaturahim, sapa wonge sing pengin jembarke rezekine, didawake umure, wal yasurahim, padha silaturahim. Allahumma. Do silaturahim sing enom-enom. Niku do kan do silaturahim nang kene sing sepuh ten niku nggih. Nggih, apik yo. Niku muga-muga mawon. Kula njur nek teng mriku silaturahim. Ah silaturahim niku kanjane gedhe pahane sing usul wong tuwa-tuwa. Mas Zakir napa? Ana sing silaturahim cethol dalile. Dene nek sing silaturahim jembarke rezekine, dawake umure yo anggen niku penting lho Mbah aku mrene. Saiki jajal Mbah akeh rezekine mati nom ya tuwa aku ngono. Saiki basa dawa mure rezekine sithik ya tuwa ya Mbah. Ana silaturahim insyaallah panjang umur rezeki jembar. Allahumma. Nah niki
do silaturahim. Wong tua-tua ni udah. Ada ono ganjalannya para temas dagen ya di para ni enten bah berikutu. Lo maus kitab kaitin bah kapan ono dayuh mlebu nenggone jenengan aku ngono siji niki jenengan Gusti Allah paring sewu berkah sewu rahmat wonten dalem panjenengan dadi boten do mlebu siji niku oleh sewu rahmat sewu barokah do mlebu ning daleme jenengan Allahumma nggih dadi nek boten niku kok jenengan kok ono 200 tamu berarti 200.000 barokah 200.000 rahmat lebet dalam jenengan alhamdulillah nek oleh takir nek 1000 ono lak 1 juta rahmat lah 1 juta barokah Allahumma isih ditambah meneh nek ono dayuh kok lebet dalam jenengan keluarga jenengan sak jenengan di ngapura dosane senajan dosane padha karo kumpul ing segara alhamdulillah. Niko lumayan deh man niko. Lepas dayu ke, nek dayu ke, jiko jajang kaya, jiko panganan piye Mbah Zakir. Wah, niko balak api. Ono dayu kok kelem jiko satu batang panganan. Niku sing di rumah diparingi haji sing mabur umroh sing ditompo. Allahumma. Nggih, dadi ono dayu kok jiko panganan niku. Niku jenengan oleh hadiah padha karo haji sing mabrur umroh sing ditampa Allahumma mula sakwene bodho niki basa kula maca kitab niku nggih kula panganan sing tak akehi marninge nggih kare ya itung-itung kok nek jiko marning lak ra klakon siji mesti lak ngukup gitu lha lek delok karo ganjaran iki maning siji niku Mbah payu 80 juta. Nek kaji 50 juta. Terus umrohe 30, berarti lak 80. Nek dikup makruku tu dicek 10. Wah, lumayan. Bola sing nggon maning tak buka nek sing panganan rada enak-enak tak kencengi tutupe. Ya. Dadi le tunggu ke mel bati blok lo nek pedayo mesti kula jiko mesake sing tunggu. Kula anggen teko langsung mangan mesake sing di omah. Gitu. Nek cah saiki ki angel-angel kok. Ora nek do dahar. Wah niki padha kene nggen kula ngono jek. Wah pedek ora apa pedek ra badi ki aku men ngono. Tak apusi sudah. Pokoke nek pedayo kok orang cukup panganan sok orang no sing nekseni nggih Pak aku ngono nek ngukup ki sok sesine akeh aku ngono ya carane besok kiai Pak Arda kali gitu Pak nek ganjaran kok nggih jebule ganjarane akeh Allahumma lho niku nek biyen kula saking sumoro nggih kok badan ning kaloran lampah. Lembian nak amben bawa ibu, ono wajik sengkolo nunde unde, terus apa ni? Enggak barang-barang. Keterak wong rong keluarga ngurusik piring ini kok. Amlaku kok biar nak? Jaja nak pelaku suka semua ono kok tekan kalohan, lew ramapir prawes ngeli kok. Tadi lembian ki foto ki kurung. Sing napa niku sing tunggu kura bong nek mangan dekoh ke. Nek saiki nek ra dapus-dapus ora jiko e. Nggih. Mriki sami nggih kula mbah wong lek donjo mak nyai niku sareng simak kula meniki. Ning ora padha aku meni ngono. Nggih, tak bujuk-bujuki kok gelem do jiko alhamdulillah. Lan sing malih kan Bu, nek esuk e ditung pira, engko nek sore ditung kalong pira ngoten Bu. Ora ora tegese ora ikhlas ya ora arep ndelok karo cacahe kaya Pak ya. Jeblane wong tuwa-tuwa ki oleh ganjaran. Allahumma. Ngoten bulu mayan tuwa-tuwa niku jeblane. Pemeneh kok ana dayuh niku gelem ngetutake pitung jangkahan lawan neraka ditutup. Nek ngetutke wolung jangkahan lawang swarga dibuka. Lono tamu piro tut nonek kepengen umat asam urate.
gitu gitu Mbak. Insya Allah jadi wangnya nek ngaji insya Allah seneng Allah Mbak. Oh bodoh kan sebenarnya yang apik yang Mbak Dayak asalnya dia kumpesuk lo moco-moco ya muka-muka malu maringin saya Allah Mbak. Ya ini jadi ini ngamal sing datik di Ngapur karo Gusti Allah ibadah poso salat pengajian insya Allah. Nah ini sih karena menungso ya jaluk Ngapur karo menungso ya Pak ke gue sarang-sarang kulo ke pokoknya nek sing ora muni mesti engko gelo yakin kulo. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak muni. Bapak-bapak ibu-ibu mbok pilih kulo setahun iki wonten lepatipun kalih panjenengan sedaya ingkang kula sejo utawa mboten kula dinten niki nyuwun ngapunten sami-sami. Nah wong semene iki wis ngapura kabeh wong do nembung kabeh kok gitu Bu. Wah kok siji ya kesuwen ning enteni lek iso bareng-bareng to sing kono ya ngapura kene juga ngapura sami-sami ya padha alhamdulillah. Gila. Kula menungso ngoten. Lah nek karo menungso ya juga ngapura karo menungso. Meledot dolan rono silaturahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbah. Sowan kula pindah silaturahim kaping kalih jeng aturake kelepatan mbok pilih anggenipun kula sak menika lepat kali Mbah iki. Bae nggih kula nyuwun ngapunten kang kathah. Ya ora nang sing salahke ora kuwe. Wong tuwa ki cok akeh salahe ngono. Wong awakmu burung lahir ki aku ya wis dituso. Kowe boten wong kula niku dereng lahir jan mamun pun busuk di salat kok ngono. Ya ora kok ya tetep akeh aku dosane nek kowe boten nek tetep atah kula kan. Kabeh dong aku salah akhire malah apik njur ngapura ngapu. Nah. Nenek ngaku bener kabeh gelut. Ya bener? Anane wong padu mergodo ngaku karena bangku bener ede. Iwe, nenek ngaku salah. Insya Allah, Allahumma. Lah Rasulullah wassalam niku disuwuni preso kali serapa. Nggih, wong Kanjeng Nabi nerangake as-shalam dadi man dadi sapa wong sing dateng Rasul. Ayo amali ahabu ilallah putri rasul ngamal sing disenengi kali Gusti Allah putri rasul as-salatu ala waktiha. Nek awakmu kepengin ngamal disenengi karo Gusti Allah salato ing dalam wektune. Nomor loro birru walidaini ya kuwi bagusi ning wong tuwa lorone. Mula kula mbiyen kek mak kula tase bapak kula tase kula nek bar salat sholat id langsung tengone mak kula yuk ngapura kula niku. Nek basa saiki bapak kula mboten nenten mak kula mboten nenten. Kula niku lak yatim piatu to Bu. Yatim piatu kasep. Berhubung mak kula mboten nenten bapak kula mboten nenten tak tileki kuburane bab Rasulullah enten serapat matur nenten. Rasul tiang sepak kula nung tunggire pun sedo lah kula le bagusi pripun Rasul. Ila ana kuburane jaroh kubur ki termasuk biru walidin ngamal sing disenengi karo Gusti Allah gitu nggih. Kula pingine iku saderenge boto bapak kula mak kula tileki ning kuburan nggih malah tak dhisikke sakunge boto tak tileki. Kula ana sing takon Mbah Zakir dalem nek jaroh kubur ke upama jaroh lak tilik kubur kuburan terus ora maca apa-apa ndek ya kena kenging ngene ngono tekotok terus meneng ora apa-apa nggo nek ana seprapat jam mbok terus mbak bali ya masalah. Nek takon nek kancan kok sedih to Kang tilik to kok tak apa-apa tur wong tuane ya wis ngerti nek ngono meneng wae wong biyen ora kon ngaji kok. Jadi teko ya meneng wae nggih. Nene jenenge lek ya maca-maca te ya. Ya maca Fatihah, syukur tahlil kul huwa meniko ra apa-apa. Allahumma.
dan ditilai. Nah niku insyaallah dibaca-bacake yoke ngapura niku sunah rasul iso dateng eling akhirat Allahumma nggih. Nek wong kene kira-kira sing dikerep ditilai iki tinggalane apa sing ninggali pripun sing ditilai ini sing kerep ditilai tinggalane apa sing ninggali ninggalane. Wong kene ndak ana sing pangling karo sawahe mbahne. Den. Wong kene ndak ana sing pangling karo kuburane mbahne. Apik kuwi. Wes. Dadi nek karo kuburane mbahne pangling. Ning nek karo sawahe ora. Pinter pancenan. Muga-muga cocok terus-terus. Kene kuburan sing jembrung ndak ana. Kene ndak ana sing sawah bro. Sing sak meter 2 meter bro, basa sing setengah hektar kok ora bro. Iyalah indah-indah, indah-indah. Nek nek iki lak mboten enten wong indah-indah to, Pak. Uga-uga paringi sae. Allahumma. Nggih. Abang sawahe setengah hektar limit kok nepakne sak meter 2 meter kok jembrung. Kok ya ora isin. Nggih, malah ana nggen nggen lha ana nyabran barang. Ngene nggih enten. Oh ya padha. Kula tak dendang teng Kendal tok teng niku pundi kuwet barang niku. Wah, malah kerep ning kuwet niku Pak Lurah. Ya ning kuwet nggih. Wah niku palanggen kula nomo din mudine nom dadi Kendal bening ngene. Bapak-bapak, ibu-ibu monggo sareng-sareng jaro kubur niki digunakake kang saestu monggo sama sareng-sareng tahlil dikhususke dhateng ahli kubur ingkang krimat utawa mboten krimat. Nek tegal sawahe niku lho krimat sedaya mriki kathah ingkang mboten krimat lahumul fatihah. Mun ngono sik. Lak ngenyek to kuwi. Basa wis bali ki mudine mau ki ndak ora ngenyek kan. Basa. Monggo bali sae. Allahumma oke, iku jarang kubur termasuk biru warid dan kata sing disenengi karo Gusti Allah. Lha ono sing takon meneh. Lah niku nek nggawa kembang bareng niku ndak ya sunah Rasul. Nggih, kan sedamel Kanjeng Nabi mbiyen niku sing maringi nggih Kanjeng Nabi kok ya nggawa kembang niku. Tapi mbiyen mboten kembang. Dadi zaman Rasulullah liwat kuburan kali sahabat. Niku Kanjeng Nabi ngendika, "Eh, sahabat dalam Rasul kae metik godhong kurma kae disigar." Eh kok kekene? Iki ngon. Benere saran aku garan iki siji kok kene. Siji kene dimiliki. Ah niki paedahe napa barokahe napa Rasul? Iki selagine godhong kurma ki kurung garing, windeng jerusik wong ahli kubur kok disiksa oleh keringanan ngono lho, Mbah. Lah apik teni kok. Lah sing ora oleh kuwi ngene. Padane iki kuburane Pak Dakir terus iki nggone wong. Iki digawake kembang anake wolu kok mangga petutuk dini kok. Pasuk dakir bar tahlil kok ora nggawa keruk kene iki haram ban iki. Haram. Pakne kok colongke. Iki engko nek urusan polisi, pakne malah penadah iki termasuk. Sing ora oleh kuwi. Nek nggawa dhewe oleh, Mbah, oleh. Oke. Penadah kok repot lho. Wis nang dikubur merek-merek. Lha jek dikeruk. Asline ora kudu kembang iku omah, kembange lek ana nggih to. Babake maringgo bener ora apa-apa. Tumpuk wae kono. Nek takone kok babake maringgo kan men awet iki awet teles ngono ana. Engko nek kancane dol indah-indah lho. Le ninggali sawah 2 hektar kok pakne dibruk maringgo iki. Gitu. Kok maringi sae Allah, Pak. Lha mongke nek ngaji wing nggawa kembang ngerti karepe ya, Pak. Nggih. Sing ora oleh ki nek dicolongke. Yen kula ki wingi do dirembuk, ana wong ngaromke nggawa kembang ning kuburan. Ning dheweke kuwi adol kembang, lak repoti to kuwi. Nggih yakin niku.
ora tak bedheke desane. Nek jenengan tenggen kula tak bedheke. Dadi nek tokok kembang nang kuburan karop ning dheke iki adol. Iki sok nek takoni malaikat jamne kok dokok ana sing adol kok muni ngono. Mang cekel sing adol riyen ngono. Gitu, Pak. Lah kula lak manut Rasulullah niku dadi kenging nggih mang beto nggih, Pak. Ora apa-apa nggih. Dadi niku sunah nggih. Biru walidain mulo cok ditileki gitu, Pak. Mulo kula niku krungu pujian malah nanggon kaset mbuh saka apa sing muni kae. Saben malam Jumat ali kubur tilik ngomah muni ngono cek. Jarene semene tik ora tau petuk. Lek kula ora arep arep wong kulo-kulo kerep liwat bengi cek. Nek petuki ro kuburan apa iso lunga kula. Iya ta? Oke. Aduh. Padha nagih janji ayat Quran sak kalimah nek do iso maca ngono. Lamun roe bae padha bali mrebes milik kaya weroh ngono. Balah, aduh kebangetan kabeh anak lan putuku urang rumangsane tuku Honda adol sawahku menengale. Alah tobat. Ya jan nyemes nemen ge sing pujiane amun. Gitu. Ale dikukat yo angel wong ditakoni, kok nyemes lho mboten wong kula ngenteni imame kok ngono aku piye jajal. Nek nyemes kok jenengane kuwi tetep gitu. Wong kuwi umum dadi yo. Berarti nek sing nyeneni iki berarti yo sing krasa. Gitu, Pak. Oke, monggo paringi sae Allah mah. Yo kuwi mbuh kados mrene ngelingake kula bareng niku asine niku. Dadi kon jaroh kubure ya Mbah nggih. Ning tenan kok basa kula jaroh kubur kelingan biyen kok cengkleki bapak kula kok. Pas ndonga Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'afwan kelingan kula biyen cengkleki bapak kula niku. Iya sawah ya sing ngenehi bapak ya ngono. Nggih. Nggih. Lho. Wong mati yo pengen bali bareng lho, Mbak. Qala rabbir ji'uni ila li a'mal sholihan fi ma taraktu. Boso wis mati wong kafir mekan. Duh pangeran, mbok kula niku dibeleke to Gusti, mbok menawi kula saged ngamal saleh kangge gantosan tinggal kula ngono. Ane ora beleke yo. Kula ya mantuk ra beleke. Ya nek beleke ngono nek ketok ngamali kurang yo baturane dakir jaluk pakne didol. Sawe didol ora repot apa. Ngene iki berhubung aku mau nang kuburan kok ngamalku sithik. Kowe ngaleh nang Kalimantan kowe tak doli yo kir. Wah. Lah ngono ra beleke wae. Gitu, Pak. Gitu betul. Iki jatuh bali ora beleke. Biar iki yo ngopo nggih. Oke. Kula ngamal niku sae. Allahumma. Nggih. Monggo ngamale jenengan ditempa karo Gusti Allah. Pemirsa so bejo dunya akhirat, Mbah. Paringi sae salat sing tenanan Allahumma. Ya sak pinter-pinter ya anut kiai kusuk-kusuk ya rada iso. Ya sementing mangkat malaikat tak wis ngerti. Pilih rapat tak kusuk panjen goblok kuwi menoh. Kada menak ke goblok bareng. Kok ora apa-apa wong sing pinter ya kan ora kusuk ya, Mbah. Kula dereng nate salat kusuk niku saestu niku. Nggih, ora kusuk ora ana padanan, Mbah. Ya ngene, Mbah. Alhamdulillah, monggo biru waliden. Mula pertama niku Mbah Gusti wong tuwa lurune Allahumma. Niku wis ditakoke Rasul senajan niku tiyang sepah kalih enten bapa enten ibu sing langkung sae wong sak jagat kula apiki sinten Rasul? Umuka, mbokmu, umuka, biyungmu. Sinten Mas? Umuka, mamamu. Nek mriki muni mama napa ibu napa mbok? Oh, mbok. Oh, biyung nggih. Ora apa-apa judule padha. Judule padha to? Arep muni mama, mami bareng padha wae. Wonge ya kuwi. Nggih, bener. Nggih. Sawise iki sinten ibumu?
Mlop ibune ini penting gitu kalau setunggal. Nomor kali bapak e. Nomor tiga tonggo tepak. Ini kita ke. Nah, ini penting. Kalau ngapuro, Allahumma ngapuro ngapuronan. No pertama lah. Nek bapak ibu ni orang no ya wis jaroi berjaroi nek ibu yuk karo bapak ege ege yo panjen tanggal siji kae panjen jan kabeh do ngaku nganu do ngaku salah sing lanang yo ngaku salah sing wedok yo ngaku salah nanti kore tanggal siji ni lah biasane ibu e sing ngadap ngeten iki sing lanang terus jagong kaya Mbah Zakir ini nggih terus Mbak E ngaturaken sedaya lepat kula ngapun nyuwun ngapunten Mbak E mbok menawa wingane kula nggih muring-muring jenengan upama mulai ngadeni meniku kaya ora pas supaya dahar kula ngono apa-apa ya ora apa-apa to dhe wae sing salah ya aku ora sampeyan mending ngono sing lanang mergo le ora ana apa-apa mestine sampeyan ora ndi apa-apa nggih nggih mestine nek kula mboten gadah napa-napa nggih nyuwun jenengan ning kula nggih nyuwun ngapunten mung mboten nyulung yo ora yo jane ora ngerti ora sah njaluk wis tak kei yo ngapunten yo nek sampeyan ora di duwe temen nggih Mbak wis mboten mesti nggih kula ora ngerti ora duwe nggih kula mbih njaluk mesti ngono ya yo ora wong njaluk iki aku yo ora duwe ngono akhire ngapura ngapu yang ini temanmu bar-bar di nobakdo ini aduh sakit di ngapura yo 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 gila kata itu mbak oh di nobakdo ya nombak jaluk ngapura karo putu barang ya di nobakdo itu mbak ini aku orang yang botol ini botol sawah, botol mulut, botol besar no no mau jaluk ngapura gitu ya jaluk ngapura insya Allah hari ngisai Allahumma ya ini karo wong tua walafina niki la wong nek ngapura niku biasane pertama bisa ngempet muring wal qadhimina lego itu wong sing gelem ngempet muring janjine swarga lha ibu-ibu arep muring karo garwane kena ning dimpet dadi ning omyang ning jero gitu ba lek jebol lak nyerik gitu Bu nggih nek jebol iki nek dimpet ra apa-apa muring ra apa-apa dimpet ngempet muring niku swarga Allahumma sing terakhir wal afina aninas gelem ngapura karo padha-padha menungso iki janjine Gusti Allah kuwi tadil mutaqin swarga dicaweske kanggo wong sing padha takwa mula ngapura ngapunan Allahumma nggih dadi aja njur dumeh anu ngincim jam piro mbah niki omah jam 12 riki nek pengajian sok nganti jam pinten wah jam loro kowe kiai ngendi kok betah men gitu ya ngaji aja akeh-akeh untuk ora kamet ibu karo nek kakeang iki arep ge apa sing penting muga-muga kula jenengan iki ngapura dosane Allahumma eh karo kancane iki ngapura iki insyaallah Allahumma monggo ngoten Gusti Allah niku seneng karo wong sing perbuatane sae Allahumma insyaallah tani dadi halal bihalal niku ya ngoten niku supaya di ngapura dosane harus padha-padha mulo ana tingkat RT walah kula wae jeng niku kon ngaji niku sak tiyang pundi daerah niku Pati napa niku Rembang Rembang anake pengajian teng niku teng kampung Rowo ning teng Rowo ning ngundang kula halal bihalal alhamdulillah dadi pancen sak niki halal bihalal penting besok kantor ya harus halal bihalal pengusaha halal bihalal penting halal bihalal ini penting gitu nggih monggo nah monggo bapak doriati niki tingkataken sahenipun Allahumma nggih nggih dadi muga-muga mawon wis rawuh lha wonge nek neng-nengeng karo bojowi bingung kok pemleh karo tangga jajal atau karo bojo neng-nengeng mengkot TV ini siji dan telok biya jajal terus TV ini nengkono telok ilah nggak mesti rada mungkur ini gitu ya ini sing siji ini lagu nak TV ini ke lucu hihihi darah rata riko iya bener malah lagu ini mungkur kabeh iki bae dae apa ora rukun ya kaya ngene gitu Bu mulai sing apik iki sing rukun nggih
wong ngene ndak ono wong wedok sing ngenengke wong lanang. Ono. Lek suwi ya . Sing takon sik sing lanang sik apa sing wedok sik? Oh sing lanang sik meres ne. Ora. Saiki usahe upama Bu arep boto kae to, sing wedok ra ndek apa-apa. Terus sing lanang ndulalahke saiki kebak duit abing-abing sing takon sapa sih? Sing wedok. Oh. Berarti duitnya marake rumpun. Gitu. Muga-muga mongkene tak dongake lek golek rezeki muga-muga lancar. Sing wedok men ora nyengit. Alhamdulillah muga-muga paringi saya Bu. Ning pancen bener kok duwite pancen mulya nggih. Maizud dunya bimalin mulyane donya kuwi nganggo duit. Waizul akhirah bisolikil amal mulyane akhirat mulih mergo ngamali akeh Allahumma. Tenan duwe duit insyaallah ora disengit tangga. Jajal saiki ana tangga kok nyengit anggar pendak esuk wae 300 lak ora nyengit. Gih betul lah, pemerintah kok tonggo mau bujur aja gitu mbak ya. Wah, buka-buka mau gini mau lanang-lanang tak dungak gih nyambut gaya paringi lancar. Sing wedok men ora sengit. Allahumma gitu mbak. Insya Allah, buka-buka paringi say. Inggih di ngapura. Dan ini jadi ini diteake tenan wong wedok mesti ratahan mesti mana arep boto kurang sedino ora ndek apa-apa lho sing lanang dite motol-motol abang-abang ngene suwe-suwe teko meneh lah bonjo kapan pakmu muni ngono jare alhamdulillah lho niki pancen Mbah Zakir niki kon ndongake kon ndameke kok nggih ono ngaji ajek perang bareng lah ya nggih Mbah ngaji sing penting delok judule nggih. Iki kan bagus ini waktu walau net ujung, insya Allah. Dan gula kau yang ono, dan gula kau mana wang loro saya sudah di telulas, telulas gue. Anak itu telu, mantune telu, kita 6, putune 5, 11, bok ne karo pak ne, nah, telulas. Bar solat ini metuduk neng arab TV, metuduk gue maksudnya udah cakong. Gue keliru tompo. Gue kira dari sing anak barep ni sing makiri. Mak ini pulau Suwan kali ada di pulau Punan pulau Bukit pulau Toyo ada matur gay bapa si mak. Gue pilih ini ke Toyo ada pulau gay pulau sah kucu so anak. Ini yang terlepati pun setahun ini kulon nyuwun pangapunten menunggu. Atau sing nyawuri kulon tu jure. Ayo podo-podo melepak nih, ono salai kalau sambian kayu karu putu-putu, aku juga ngapuro, aku mengunu. Jadi bujuk lo tak sahut bisa menawa aku salah kalau sambian makmu aku juga ngapuro, aku mengunu. Aku lagi podo-podo. Kini era podo ke ora. Oke, mulai ono kiai tak ujungi guru kula niku ora tuntut-tuntut. Mbah ngaturaken sedaya lepat wah ora sah ngapura wong sesuk nyalah meneh men ngono sih waduh terus kula njeng ngapura kan Mbah Nyai Mbah yen tak ngapura ngono ora wong yo di ngapura ya yo palah dungani barah pembali panjang umur min ngono nggih kepenen guru niku ana sing saking kancing kangking tresnane lek jajak werna-werna ta Mbah. Nggih, lha iki ngapura-ngapuronan. Insyaallah wong ini wis ngapura-ngapuronan, petuk lak wis beres to, Mbah. Tenan nek neng-nengang lek delalah ki kono meturene metu lek dalane ki ciyut lak bingung. Arep mundur darane kalah. Maju. Engko ajur piye jajal nek pomone dalane ciyut piye nek neng-nengang tetap. Apa ya teko miring ngono teh. Beda lek ora nang nengang ndak putih bu ajeng mriku ngono ya kula tak lisih mriki lek ngono nek ora nang nengang nek nang nengang bingung ya teko terak ngono kae ya iki muga kalah dikali berkah manfaat Allahumma ning berhubung menika
mbon bengi leren. Oke, lha wis jam 11.07 lho, Mbak. Oke, kakeang ya ki opo? Gitu, Mbak. Kebuka barengi. Saya lho penting lah wis ngerti judule halal bihalal ta, Mbak? Eh, ngoten mawon. Lah muga-muga paring manfaat barokah. Eh, bar halal bihalal muga-muga salate dopeni, Mbak. Nggih. Pak ni barang dileke pamu ngenane ngrungokke nganu Mbah Dakil ki ora. Kone sampeyan mati nek aku rabi meneh lak montore lak tumpake sing ngepek aku ngono lan. Kira-kira tempiling sik ya eh. Gitu lah. Insyaallah kok paringi saiki. Nggih. Ben kula gek enom-enom ngaji yo rada pengpengangae nyerike wong barang. Masa wis tuwa kok kula yo pikir-pikir kula niku. Mula kula ngajine lak sopan ngono lho, Mbah. Gitu, hati-hati. Kebuka paringi saya, Allah meh. Pun kelotungani, Pak. Kita kelotungani, kebuka paringi saya. Kacat panjenengan, kantuk ridani pun Gusti Allah. Desa kene muka-muka berkas tadi pun. Di ngapuro kabeh, ke. Mau lah pun ngapuro-ngapuronan, dah. Pun, sani karin tungani, mawon. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Sayyidul awalina wal akhirin wa sallim tabaraka wa sallam Rasul ajmain alhamdulillah rabbil alamin hamdan syakirin wa hamdan yuafi ni'amah wa ibadah mazidah ya rabbana kama yang bagi al-jalal wa sulmani Allahumma gfir lana dhunubana wa libatina wa li awladina wa li masyayikhina wa li ibn alladhina sabaquna bil iman wa ta'ala fi qulubina alladhina amanu innaka ra'ufur rahim Ya Fatahu Ya Razzaqu Ya Dzul Jalali wal Ikram. Allahumma aftah lana apa-apa samawati wal ardh. Warzuqna rizqan halalan thayyiban wa aghnina bil ghina 'anil nas. Fansurna fa innaka khairun nasirin. Balana fa innaka ghafurun. Wa qulana fa innaka ghafurun. Arhamna fa innaka arrahimin. Barzukna fa innaka akhrazikin wa hasnam al-qawm al-zalimin Allahumma inna nas'aluka imanan kamilan wa ilman nafi'an wa qalban khasi'an wa lisanan zakiran wa rizqan wasi'an halalan tayyiban wa amalan salihan Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati hasanah innaka tawwabun subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Semendan sedaya kirangan lebatan kulo nyuwun mangkatah. Kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.